nganhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam iku al muadzabatu utawi oleh nglanggengake Rasulullah ngalaihi ing atase ma ihda asyrota kelawan 11 apane rakaate wa yatalakhasu lan dadi pertelo majmu'il ahadisi saking pira-pira kumpulane pira-pira hadis apa annahu satemene kelakuan iku yang bagi sayukjo laka kedune sira yustahabulan den sunahake ida kunta nalikane tangi sapa sira minan naumi saking turu apa antam saka yen to ngusap sapa sira an-nauma ing labete turu ngan wajhika saking wajah sira biadika kelawan tangan sira wataku lawan nuli yen to ngucap sapa sira alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah alladzi ahyana alladzi yaiku zat ahyana kang wis nguripake sapa alladzi ing kita ba'dama ing dalem sawise wektu amatana kang wis mateni sapa alladzi ing kita wa ilaihi lan maring Allah iku maring alladzi an-nusyuru utawi oleh den tangekake saking kubur wa taqra'alan yen to maca sira a'udzu billahi minasyaitonir rajim inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab ayat inna fi khalqis samawati ila akhirih inna fi khalqis samawati sak temene iku ing dalem oleh den dadekake ne pira-pira langit wal ardilan bumi wa ikhtilafil laili lan gonta-gantine wengi wan nahari lan rahina la ayatin yakti ana pira-pira pertanda li ulil albabi keduwene pira-pira wong kang duweni akal. Alhamdulillah sing dihadiahi Fatihah rawuh. Kang Mutikul pun rawuh. Iya kudu trimo dihadiahi Fatihah. Salam. Pun sehat. Ini kau tas dia Fatihah. Alhamdulillah. Ya. Duit nom-noman siji dilalah kok yo. KO. Karo. Oh, lah Mbah Imam semi itu. Waalaikumsalam. Kita jam pinten. Alhamdulillah. Maca sing angel-angel iso. Terus alhamdulillah. Nanti nang masjid bareng ning iki diadhe Fatihah. Oh, ngoten. Karo Padil dijaluk. Lah nggih. Lah sing njaluk hadiah Fatihah malah rong budal. Napa njaluk hadiah Fatihah pisan niki? Mbah Mudin. Pun salajengipun ila akhir surati tumeka maring akhire surat sumatastaka nuliyen to siwakan sapa sira tatawaddu alan wudu sapa sira wudu an kelawan wudu kamilan kang sampurna apa wudu summatu sholliya nuliyen to salat sapa sira rakaatain kelawan ing rong rakaat khafifataini kang den entengake karone summatu sholliya nuliyen to salat sapa sira ba'dahuma ing dalem sakwuse rakataini khafifataini samana rakaatin ing 8 pira-pira rakaat tutawwiluhunna kang dawakake sira ing samana rakaatin tusallima halih kang salam uluk salam sapa sira min kulli rakaatin saking saben-saben rong rakaat ing syi'ta lamun karep sapa sira
Au min kulli arba'in utawa saking saben-saben 4 rakaat. Au tajma'ahunna utawa yen to ngumpulake sira ing samana rakaatin bitaslimatin kelawan salam wahidatin kang siji. Fa kullu dzalika mongko utahe saben-saben mengkono-mengkono mawaroda iku kat waroda teman-teman wis tumeka utawa kuwarit apa mah. Summa in ra'aita mongko nuli lamun weruh sapa sira annahu ing sak temene kelakuan iku bagia isih tetep ngendaka ing dalem awak sira apa nasyatun terengginas utawa semangat ibadah. Fatanaffal mongko gawe kesunahan ma ing perkara badha kang pertela apa malaka kedune sira. Summa sholli nuli salat sapa sira salah sarokaatin kelawan 3 pira-pira rakaat utawa ing 3 pira-pira rakaat biniyatil witri kelawan niat salat witir bitaslimatin kelawan sak salaman au taslimataini utawa rong salaman. Wa taqra'u lan maca sapa sira fil ula ing dalem rakaat kang awal sabbihisma rabbikal a'la ing surat sabbihisma rabbikal a'la. Wa fis tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping 7 kul ya ayyuhal kafirun ing surat kul ya ayyuhal kafirun. Wa fis salisati lan ing dalem rakaat kang kaping 3 al ikhlas ing surat ikhlas wal muawwidzataini lan surat muawwidzatain. Salajengipun wala tahsib lan aja milang-milang sira annal witra ing sak temene witir. Alladzi ya witir huwa kang utawi witir iku 11 ana 11 rakaat. Wa hadhihi rakaatu utawi iki rakaat al mazkuratu kang wis den tutur apa rakaat. Fi hadza siyaqi dalam iki runtute kalam iku syai'un suwiji-wiji akhara kang meneh. Kala aja nyono mengkono. Innahu sak temene kelakuan iku lam yurwa ora den riwayatake apa syai' ngan qiyami Rasulullah saking salate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kefangilan iku lam yurwa ora den riwayatake ngan qiyami Rasulullah apa ghairuma saliyane perkara qasasnahu kang wis nyeritakake sapa ingsun ing ma nalaika ing atase sira fa'lam mongko ngawurwana sira zalika ing mengkono-mengkono dawuh wallahu ta'ala Gusti Allah iku sami'un zat kang midhangetake ngalimun tur kang maha ngudaneni wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta madza aqra'u fi sholati bil laili wa kam rakaatun yang bagi an usolliya. Dan jika engkau berkata di dirimu sendiri, apa yang harus aku baca ketika di dalam sholatku di waktu malam, dan berapa rakaatkah yang sesungguhnya aku lakukan. Tadi lamun kula panjenengan sedaya niku duwe pertanyaan, bengi penake sholat wengi iki pirang rakaat? Terus sing tak waca apa ae. Ngoten. Lajeng dipun dawuhaken oleh Habib Abdul Alawi Al-Haddad fa'lam ketahuilah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yuwadzib fi tahajjudihi ngala qiraati syai'in mahsusin. Sesungguhnya Rasulullah tidak pernah melanggengkan atau selalu tidak pernah melanggengkan itu maknane Rasulullah itu gonta-ganti amalane nggih mboten ngajekne di dalam tahajudnya untuk membaca sesuatu yang dikhususkan. Maknane pripun? Berarti
wacane salat lail niku surate bebas. Mergo susah lah Rasulullah majibne berarti mengke dadi syarat rukun, dadi rukun malian. Makanya Rasulullah niku tidak pernah melanggengkan perkara-perkara lek Rasulullah. Rasulullah niku nglanggenge nggih saged. Ning enten salat-salat utawi perkawis-perkawis yang sunnah hukumnya tapi tidak pernah dilanggengne Rasulullah. Cara kok niku dilanggengne Rasulullah. Niku dadi salat, dadi sunnah muakkad kabeh. Nah niki awake dhewe niku kira-kira malih bahkan lek sing ulama sing ekstrem malih wajib niku. Ngoten. Ya sujune sedaya niku duwe keterangan ketika Rasulullah ngamalne napa kemawon niku diparingi keterangan. Ngoten. Kados kunut. Kunut niku Rasulullah pernah melakukan selama 1 bulan dengan salah. Karena ada peristiwa Bi'ru Ma'unah. Di waktu subuh itu Rasulullah nglanggenge selama 1 bulan. Ning bareng ngoten Rasulullah mboten kunut. Subuhe mboten nate kunut. Lah ulama kita ketika Rasulullah sudah pernah melakukan seperti itu, apa mungkin sunnah-sunnah itu dinasah terus kemudian hilang? Kan gak mungkin. Maknanya pripun? Berarti ketika pernah dilakukan oleh Rasulullah dan itu tidak dilanggenge, mongko kuwi diarani sunnah. Ketika sunnah berarti ya tetap boleh dilakukan, dianjurkan, ngoten. Ya salahe dhewe to. Wong sing ngarani kunut niku wajib. Sehingga subuh itu sebenarnya tidak ada. Kalau kunut itu bid'ah loh. Lek bid'ah Rasulullah nate kunut. Tapi Rasulullah setelah itu enggak kunut, tapi kan pernah kunut. Enggak ngoten saurane. Perkara yang sudah pernah dilakukan oleh Rasulullah tidak mungkin akan terhapus syariatnya. Maka lek teng NU tetap gawe kunut. Kados ngeten-ngeten iki ngoten. Rasulullah di dalam tahajudnya juga tidak pernah membaca ayat-ayat tertentu di dalam surat-suratnya. Ya wis kayak salat biasa. Wa minal hasani an tatatabba'a al-Qur'an fataqra'ahu syai'an fa syai'an. Dan termasuk perkara yang bagus dilakukan adalah ketika kita membaca ayat-ayat Al-Qur'an dan kita baca sedikit demi sedikit di dalam sholat kita. Qiyamun niki bimakna sholat saged, bimakna melek wengi saged. Jadi barengaken hatta takhtimahu fi syahrin, sehingga kita bisa ngatamne sak wulan katam sepisan, entah itu di hari-hari, entah itu di dalam sholat ataupun di luar sholat. Tiba-tiba tukang undang-undang ya enak lah, ora roh. Lo pikir lagi alasan ada kewajiban yang lain. Jadi lucu. Ini malah rodok nganu titik, nggih anget-anget. Ngeten. Kula panjenengan sedaya niku saestu. Mulai saat ini harus cerdas berpikir. Ketika kita ada 2 perkara yang harus dipilih, kita itu nggak bisa ngomong sak sire dhewe nempuk-nempukne hukum, ngedu-ngedu hukum mboten saged. Contone ngeten. Ketika kula panjenengan sedaya niku duwe kebiasaan, duwe perkara yang di situ wis mulai awake dhewe duwe iktikad nang ati iki bakal arep tak wajibne kanggo aku, contone ngaji. Lek arep mundur ngaji niki mending karep kula niku lek arep mundur ngaji wis rasane nyapa ora ngaji. Rasa-rasen niki beres. Top niku. Ning lek alasan nyapa ora ngaji.
kula tasik ngibadah nyambut gawe. Umpamane sik didelok sik. Nyambut gawe niku akan menjadi ibadah wajib ketika nang kono darurat. Lek sing nang omah kira-kira wis renek sing dipangan. Lha wis di nang omah lho dipangan sasi cukup. Ngono lah ngene kula mboten saged mergo kula niki nyambut gawe. Nyambut gawe niku kan nggih ibadah. Nah. Niki dalil niki mbok ya ora usah didu nggih alasan dingge ora nyang perkara-perkara sing diwajibne awake dhewe. Kula mboten wajibne sing wajibne kan jenengan piyambak. Jadi mulai sekarang monggo kita jangan mengadu argumen kita yang masih pas-pasan tentang sebuah hukum terus didu karo kewajibane awake dhewe liyane sehingga tinggi alasan awake dhewe ora iso teko ngaji. Mergo niki wis ngajine awake dhewe wis pirang-pirang taun ya kudu ditenani ngene iki dibahas. Dadi karep kula niku nyapa kok ora ngaji. Rasa-rasen niku malah beres niku rasa alasan rono-rono. Dadak alasan karena saya sedang menjalankan tugas yang tugas ini juga ibadah. Seibadah sunnah nopo ibadah wajib. Tolabul ilmine wajib dikalahne karo perkara sunnah. Afala tatafakkarun. Apa kowe ora mikir? Ngoten lho maksud itu. Afala taqilun. Apa ora tau angen-angen. Dadi aja syukur ibadah digathukne ditabrakne karo ibadah liyane. Seolah-olah kita itu walaupun tidak ke situ, ke sini juga ibadah. Jadi dalam konteks ini tolong kita itu sekali-kali jadi mujtahid bagi langkah-langkah kita sendiri. Malah justru ketika kaya rasa izin ra apa-apa. Izin ini Gusti Allah langsung berkol. Oh izin nang admin apa urusane admin. Lah. Oh Pak Pait kula mboten duki. Lho. Lah karepmu, oh ya wajib-wajibmu dhewe nyapa aku. Aku dhewe arep ora teko. Niki Dadi monggo niki mulai sekarang kula mboten gojolak admine, tapi ada salah seorang dari teman-teman kita itu kadang-kadang ki sok-sokane sok repot kabeh. Bene. Lek bar karuan bebar. Ora lah lek bar iki bakah. Jadi kita itu sudah orang-orang yang mendekati kuburan kabeh. Jadi ojo sok adu argumen karo hukum. Wong hukum wis to ora nyako ya ora enek wong ngurus ngene ya izin karena saya masih ibadah. Ibadahnya apa? Silaturahmi. Nah niki kan ya kiklik cara malaikat lho kira nyawang kekal kira-kira. Ke opo? Mesti ngoten. Jadi ngoten lah pun. Jadi mulai sekarang awake dhewe kudu aja ngoten niku sejatine ngapusi awake dhewe lho. Mboten ngapusi kancane. Sing dihapusi ki awake dhewe awake dhewe duwe konsekuensi terhadap diri kita masing-masing kok. Bukan kepada orang lain. Jadi awake yang rancangi urusane awake dhewe, ora enek urusan izin karo kancane urus ora enek. Wong itu kebutuhan kita masing-masing, bukan kebutuhan orang lain. Wis to awake dhewe biji kancane awake dhewe dibiji 150 ritek. Ning karo pangeran ora dibiji. Lah niki perkara enek bijine to. Apa sok ning akhirat sing nulungi awake dhewe kanca-kancane awake dhewe kan ya dudu ngoten. Bon. Jadi mulai sekarang kita harus cerdas dalam rangka berpikir untuk memilih apa yang harus kita lakukan dan apa yang harus kita beratkan di mana ketika dua amal harus waktunya bersamaan. Pun. Jadi ben enten ajine ben enten napa nggih? Rasa napa? Rasane tolabul ilmi niku ben akhirnya metu zauke.
bahwasanya keistiqomahan itu ternyata ujung-ujungnya begini. Istiqomah itu ternyata akeh karomae, akeh kamulyane ngoten. Pun. Dadi lek ranyang-ranyang ngoten mawon sakniki wis ora usah ngajakne napa alasan apa-apa. Niku karena itu adalah kebutuhan kita masing-masing. Bukan kebutuhannya kancane. Ya kelek karo kancane paling butuhe mung silaturahim, salaman, ngomong-ngomongan. Lah niku kan kangen-kangenan niku tok. Lah masalah thalabul ilmi ini kan tetap kebutuhan pribadi masing-masing. Pun fi qiyamika hatta takhtimahu fi syahrin. Nyapa ki mongko turut kono. Garai ana admin delik-delik niku lho. Delik-delik nang gegere Pak Andik niku lho nyapo dadak delik-delik lho. Lagi nyapo dadak delik-delik akhirnya malah mengandung horor. Maka perkara yang bagus dilakukan ketika kita terus-menerus membaca Al-Quran. Kemudian membaca Al-Quran itu sedikit demi sedikit di dalam kitab ibadah malam kita ataupun di dalam sholat malam kita, sehingga kita bisa menghatamkan Al-Quran selama 1 bulan atau lebih sedikit atau lebih banyak, tergantung dari semangat hati kita kala itu untuk ibadah. Jadi dawuh Mbah Habib Abdul Alawi Al-Haddad, lek sliramu atimu wayah semangat, ora usah kok pekak nalikane awakmu sir nambahi salat sunnah utawa nglakoni kesunan-kesunan ing dalam wektu wengi, lek wah semangat turut ana. Ning jogonen mergo nang burine semangat iki engko ya ngati-ngati ya burine semangat iki ada syai'un ngazim sing membahayakan juga. Contohnya napa? Penyakit-penyakit hati, ujub, takabur. Jadi ibadah niku banyak saurung peka, saurung ketika rasa-rasan dan dipekak ketika wis timbul atine mulai aku mbuh terus mulai ngono. Terus ngumumne nyang. Aku mbuh apane. Niku ketika wis mulai ngono kudu dadi pekak. Niki lek ngaji Risalatul Muawanah niki cik anu. Mengke kula jenengan kok ngaji Minhajul Abidin. Masyaallah. Nyantang leti Pak Andi. Pak Andi niku tiap ngaji Minhajul Abidin ra tau krasa. Mergo napa? Begitu dugi ngriki nyepakne kamera. Hah. Tapi kula yakin mungkin matlaah ten dalem. Nek ra malah syukur langsung mukane share. Jadi ten Minhajul Abidin itu bahkan dikatakan ibadah ki rumpilane pirang-pirang arep taat keteng pangeran dalan angele akeh. Nalikane awake dhewe waras-arasen nafsune awake dhewe kon ngomongi ngene. Engko begitu semangat kondang Mekah. Kondang Mekah maksudnya napa? Ndang jogonen kesregepamu. Kesemangatan mula mengibadah iki jogonen iki ngarep iki enak penyakit nang iki. Hati-hati. Rupane ujub, takabur, riya. Iki ndang kudu diwaspadai, waspadalah. Niki mengke kok ujub riya niki ilang. Niki ngarepe nek jek enak waspadalah neh. Dadi muraqabah. Mbah Ghazali niku sing dawuh-dawuh ngoten. Penyakit atine awake dhewe niku tenger kudu preteli kabeh kali Mbah Ghazali. Niku sing diwaos dening Mbah Makhrus setiap malam Senin datang musala ngriki. Salajengipun wa ma tadur rakaati fa aktsaruma
Ruya min qiyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salasa asyrata rak'atan wa warada al-iktisaru ala tis'in wa sab'in wa aktsaru ma warada anhu sallallahu alaihi wasallam al-muwadzabatu alaihi ida asyrata rak'atan. Sedangkan bilangan rakaat yang terbanyak diriwayatkan dari sholatnya Rasulullah itu adalah 13 rakaat. Niki masalah qiyamul lail. Niki 13 rakaat niku sing sunnah masyru'iyah yang memang di situ mahdzah dicontohkan Rasulullah. Adapun kula panjenengan sedaya lek wis baru mempelajari kitab-kitab ulama utawa tindak lampah ulama, ada yang ulama itu semalam itu sholatnya hingga 1000 rakaat ada. Sholat opo ae Rasulullah lho mekur sholat 13 rakaat paling pol. Niku ulama kan sholat sunnah mutlak lintune. Lelek Rasulullah sujune niku nyontonine pol-pole 13. Cara nyontonine ewon. Kemeng brand kula panjenengan sedaya nerokne. Ning ada ulama-ulama yang di situ ketika sudah istiqomah akhirnya bisa melakukan sholat malam itu ratusan rakaat bahkan ribuan rakaat, maka ya wajar kan bagi pribadi masing-masing. Sedangkan Rasulullah niku untuk syariat umatnya, ngoten lho. Bedane ngoten lho. Lha napa saged to sewengi salat sewan rakaat. Kenapa mboten saged? Ketika Allah ngersakne niku mboten enten sing angel. Keranten napa? Wong salwasul kula panjenengan sedaya mireng bahwa kula matur dhateng panjenengan bahwasanya di samping ada toyul ard, ada juga toyul wakti. Lempit bumi enek, lempit waktu ya enek. Termasuk lempit bumi lan lempit waktu niku enten. Sing dicontohne ketika Rasulullah dipun Isra Mi'rajne. Niki kan lempit bumi karo lempit waktu. Lempite bumine ya Masjidil Haram lan Masjidil Aqsa, terus sampai nang Sidratul Muntaha, tapi waktune mek gur sewengi. Nah, lek kula panjenengan sedaya isane nglempit sarung. Utawa nglempit salat kula panjenengan sedaya iso. Kok ngoten? Nggih. Salat fardune tok diwaca. Salat kesusu. Dadi salate dhek cokopat. Mboten kok salate akeh sing wektune cepet mboten. Salate cepet wektune titik. Nah niki. Mergo apa? Wiritan ora. Wajibe kan salat, wiritane renek nang rukun Islam. Akhire rasa wiritan. Padahal nang buri duwe tulisan man laisa lahu wirdun bahwa kirdun. Sapa wae sing ora tau wiritan ora nek bedane karo kethek. Nah niki didhawuhne. Jadi rakaat yang dicontohkan Rasulullah adalah 13 rakaat yang terbanyak. Wa warada al-iktisaru ala tis'in wa sab'in, dan ada lagi yang mengatakan bahwasanya Rasulullah juga pernah sholat 9 rakaat ataupun 7 rakaat. Neng tengriki akhirnya ada titik tengah yang di sini sering dilakukan Rasulullah. Wa aktsaru ma warada anhu sallallahu alaihi wasallam al-muwadzabatu alaihi 11 raka'atan. Sedangkan yang sering dilakukan oleh Rasulullah dan itu kuwarit, maknanya kuwarit itu hadis itu banyak sekali yang mengatakan tentang 11 rakaat ini. Yang terbanyak dilakukan Rasulullah, hadis yang diriwayatkan itu adalah 11 rakaat. Nah 11 rakaat niku akhirnya diarani witir. Witir itu terbanyak 11 rakaat. Tapi karena ada hadis, ada yang mengatakan 13 rakaat, maka Imam Ibnu Hajar dan Imam Romli ini juga berbeda pendapat
wa aktsaru rakaatil witri enten sing salasa asyrota rakatan enten sing ihda asyrota rakatan. Makanya Imam Romli dan Imam Ibnu Hajar juga berbeda pendapat tentang rakaat terbanyak di dalam sholat witir. Karep kula niku ngeten lho. Kita membahas seperti ini sampai seterenten niki hukum diomongne ngeten. Kita itu juga supaya malih ben iso mikir bagaimana kita mempertimbangkan apa sing arep dilakoni ae dhewe saiki. Penting endine, endi sing kira-kira sing ubudiyah, sing ki sunat apa wajib, ini kita pertimbangkan. Niki lho sing karep kula sing ae dhewe bolak-balik ngaji niku supaya kula niki panjenengan sedaya ya iso ijtihad, ora ngawur ketika mengambil langkah di dalam ibadah ya dhewe, ngoten lho. Ora maknane perhitungan lho kene iki. Perhitungan ya kena, perhitungan di mana yang lebih penting itu didahulukan. Setelah itu kita ngin dan nasyat, ketika kita masih semangat tiba-tiba bar nglakoni iki semangat, ya dilakoni ditambahi ngoten. Pun wala ta'ala khoso min majmu'il hadis annahu yang bagi laka yustahabu idza kumta minan naum antam sakan naum ngan wajhika biyadika wa taqula alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Dan yang terbanyak lagi ketika kita baru bangun tidur, kesunan yang di sini disunahkan kepada kita adalah pertama menghilangkan bekas tidur. Manane pripun? Umpamane enten napa blendoke teng mriki ya dilaki sik. Enten blendok. Lek wit blobok, lek awak blendoke. Wale lek wit blendok, lek awake dhewe blobok. Ya dilaki ngene bekase turu dilaki sik tangi alon-alon. Dadi tangi turu niku lho enten syariate. Kula jenengan mboten tangre enek wae ora. Sik. Iki geng sronteng sedang berkibar apa ora? Lek ora berkibar tak jalarane bareng ngono lagi melek tenan. Umpamane. Dadi nomor 1 iki aku tak gawe panas-panase grup sik cling wis bareng ngono aku menyapa ya, oh tangi turu. Nek tenger iki mboten. Tenger iki ilang ngono bekas-bekasmu turu. Manane piye? Lek kemulan ya kemulan, kemul-kemulmu lempiten. Termasuk bangun tidur. Nah, niku tidak lupa. Niku termasuk ajaran yang kriki. Terus batale ditata. Barengatan. Tapi sing teng mriki sing paling utama ning wajah iki sik dilaki. Misale ngeten dilaki sik ben niki kalih ben melek tenanan ngeten. Barengatan lagi wa taqula alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Pak Fai apa? Cobi. Nah. Maknanya pripun? Segala puji bagi Allah, zat yang menghidupkanku setelah mematikanku, dan kepada Allah lah aku dibangkitkan. Maknanya pripun? Ya Allah, alhamdulillah, aku engkau hidupkan setelah engkau matikan. An-naum akhul maut. Turu kuwi kancane mati. Dadi turu niku padha karo mati. Ketika kula panjenengan sedaya sare niku ya wis padha karo mati, nyatane dikeplek-keplek dilokne ya ora nesu, dinapak-napakne ora nesu. Kek ya ora iso bertindak blas. Wis to sugih kaya ngopo? Lah wayah turu niku ya padha karo wong mati.